Wonten ing Sumberjo, Sewerjo. Ugi midhangetaken ugi kata kinase Mas Ditren MA Studio. Mas Ditren yang midhangetaken Pak. Ugi buka catur Mas Joko Basir, Pak Desitar Lausan. Sendalu Pak. Assalamualaikum Pak Haji. Komplit niki. Pak Bayan Wardoyo. Pak Bayan kasih lenggah. Oh, bayannya 3. Alhamdulillah. Niki bayan niku yogane nggih bayan lho Pak ya. Nggih. Bayan kabeh iki. Bayan, oh bayan kabeh. Saiki bayan kabeh, Mas. Bayan ngendi? Sare sitok wae. Bayan golek wilayah nih kok. Nggih, monggo Pak.
Claire. Bayan majlis siap-siap nggih bareng iki. Nggih, Pak Bayan